Hai, Assalamualaikum. Saiki aku arep nggawe jus apokat. Tapi gawe. Pokoknya simak terus video ini sampai entek lan ojo lali di subscribe, like, lan komen. Ben aku semangat. Bahan lan cara nggaweni. Ya iki jus apokat gawe. Masih bahane ora ono apokate. Tapi percaya iki rasane persis apokat. Tinggal nambahi susu coklat lebih mantep. Sampun matur nuwun.